Kon dodolan opo, Cak? Yo akeh iki panganan, ono burger karo pizza. Sego pecel gak ono ta? Gak ono, Cak. Ngawara ae kon iku. Lah restoran ambe jaji blas. Lho, ngece kon. Emang ono e iku kok. Aku lek ora mangan sego ora warek, Cak. Oh, dasare wong desa. Lah apa lek aku wong desa? Aja gelet ta. Ora, Cak. Ampun. Wes, cok asu.